Aduh, tuang turu enak rek. Aduh, ucap nanti yo, kawan nih. Masuk sekolah deh, cup. Cup, kan gak sekolah dah. Loh, merokok rek. Waduh, apa yang turun merokok uang. Masa ucap rokokan? Kang arah wis, bapak wis. Rokokan. Ini wis. Mantuk. Ini kasut turu. Kan cup. Cup. Kon nggak sekolah tahun dulu. Tapi sawan ya. Wis. Ya apa ya ini ya? Bisa diganggu mbak lurah yo lapo lang siapa dalpine mumbai lo sama kasih turu mambeng rek gara-gara wangsit ini ya apa ya itu berharga itu lah nemu itu Pak De, ngapain sih ngelamun? Kaget kan kak sekolah tadi Iya, kan ininya Ucup masih sakit terus tadi. Ucup coba mandi agak sakit dikit ya mending sekolah ya berarti ya. Kenapa sih Pak De ngelamun? apa sih Mikir apa Pak De, mikir kemana? Ngapain sih dunia itu dikejar? Waktu meninggal itu ya sudah gak ada apa-apanya. Pak De itu cari apa sih uang? Tidak perlu Pak De, kesombongan itu temannya setan. Tapi kalau meninggal itu nggak dibawa, itu yang dibawa itu kain kafan sama apa? Nggak pernah lihat orang meninggal itu Pak. Kayu Buat apa itu? yo ditebengi Gimana ini jenek no kayu iki mayit ngono iya menjuk padahal Pak Dewi ngipi ku apa sih yang dikejar di dunia ini Pak De? Nanti akhir hayat itu sia-sia itu semua. oh lho Iya sih. wis tangun Ambon ae Loh, ngapain? aku nang kono iku oleh wangsit iku jarine mbae ngomong ono harta karun mbok isine apa Tapi gitu itu bisa berakibat fatal, bisa meninggal Pak De kalau ada ilmunya. oh so Iya. ilmu Pak Deswage lho Gini aja Pak De. Pak De cariin siapa namanya teman-temannya Ambon. iya. Ucup tak main HP dulu. Kurang mangan aku Iya. Manja wis Makan dulu, habis itu Pak De ke sana. iya ayo Ya. kurang muncul Wadem rek awone. Nandi yo. Wis mumet tak njero omahe. Gawe laporan yo tak mari ngare ngelu ae. Nak posune wis bae ono lurah ya. Mek njuk dana. Kampung ya sepi. HP sepi ana ngabari. Wis scroll wis males. Selong kene ngopi nyebat. Lumayan rek ngopi wingi terus entek nemu mau lumayan sih nggak laporan sih Wela apa nak gono yo? Enggak ada metu sih. Ya saya tak susul. Masuk ngenteni aku. Dela apa hari ini? Apa yang ngono? Nak kopi, rokok, kopi ni ono loro, cepak iki wis. Dela apa sih iki hari gue? Kudu dikrepek iki. Dela apa iku yo? RW yo. Aneh enak ngono. Masuk lu ada wedok. Tapi wingi lemari neramai aku. Mandani aku. Tapi lu ndelok lu nggo wetu. Melet-melet ngono. Apa ya sing didelok yo? Penasaran aku susu ngene iki. Apa yo? Lah nopo sih iku sakjane. hei oh dus
Teti. sapi, Oh ya. Serapa, kaca, tikus, curut, kon curut, aku gede, curut gak gede. ya kan kucing Lah gak kucing gak lemu. apa lu? Apa lu? Daniel kon, ku Daniel apa? Aku Kon semut. lapo oleh aku semut kon ku Daniel. Oh, Semut sampe gajah lu menang semut kok. sembarang. Yo. Ayo go. Kon Ah. ngopi gak ngejak aku. Karena Ayo. Halo. Tane kopi. lumayan. Dengar ya. Enak. Kopi gak di tanong ini kopi kaku dari letek itu. Kon yo perang dino. Kon lagi kopi tuku tanemu. Oh, iki mau tuku aku Scar City. Ya Lha iku. Wae wong gak ditukokno tak kira aku ditukokno. Kesel Kesel apa kon? Gawe laporan, kan jaremu Lho, ora wis kantormu kurang adem. Iya. Ya wis iki gawe laporan. Besok tak kene kon tanda tangan ono Terus atas nama RW. apa kok atas sama kok? Oh ya kepin get WE. Aku gak dikai. Yo prek kon itu kok kepaten ngono. Aku yo teko kon. Berarti aku kok dikai sik. Yo gak sih Kon maksudnya aku kate gawe ku gawe dalan iki lho. Misalnya mudun dino iki kon kok atasanmu Ya, mudun jret kayak menano dalan, kayak menano ikumu pasti aku gajian. Gajian itu pasti aku udah niatan kan tuku pedanya. Ayo Waduh. pedaan maneh. ya cek Kelas. Cek iku yo. Iya. Ayo, ya apa iki? Iya. Kalau aku nak fotokopi ya? Saiki ya. Iya, iki lho ngeprint Mas marah. mari tadi dah. Wes, kari Wis. ngeprint to. Bisa yo. Ono duwe ya. Gak gelem aku. Kok gampang wis, ayo. Ono aku duit akeh. Gampang yo. Kening. Fotokopi paling 2.000 tok. Toko niku sing endi sih kok cepet kabeh. Lho, mau iku ngomongnya buka. Endi toko ne? Sik tok sik balik. Sing endi toko ne? Iki lho. Iki. Iya. Mana tutup ngene. Lho, mau ane buka ya sik. Ya apa lah Oh, ya iku. proposal. Ya iku lho. Oh, iku lho wongi lho, ayo. Sepada. Kita ngomong. Sepada. Iki lho wongi lho. Oh iya, Pak Dey. Ada yang ngeprint iki lho. Iya tak kirim ya. Ndi, oh ya, suwun. Cek suwe ne rek. Tak antemi lho yo sing dodol iki. Cek suwe ne. Karo kene. Ayo rek. Tuh. Ya jantemi temenan wong iki rek. Sabar ta lah kon niku apa rek. Oh iki lho mari iki lho. Lul. Iki ya, ya suwun ya. Ya sing kok transfer ae duwe. Cuk, tutup bae. Opo ne nang Bali ya kon. Ais, mulai ya. Oh iki lho. Oh, langsung ditutup ya. Tanda-tanda kene embo arek ku kan nak Bali Bali. Wis suwe tutup ngeblak ngono gak ikhlas ngono kon kei. Ojo le. Pagri. Apa wis mari ya? Wis, kok tanda-tanda kene sing kok weton dhewe lah. Yo, Wis, yo, kok perhatikan nak kantormu yo. yo. Ayo. Awas kon. Lagi naik cu. Aku mau pokok. Mari sekolah. Iku, aku kabeh ngomong nak kon. Apa? Ambek nambah bisa asli tapi arek gak ono. Aku ya mesti ben sembahyang maghrib. Pertama asar sih. Maghrib, isya, subuh mesti senarku hilang. Oh, tuh simbah aku. Aku lebih ini maghrib, isya, sholat. Aku gak tahu kita on sembahyang. Lu ya bisa ngerti kon. Kon paling nak mbur dhewe paling. Tapi lu, aku lu bersih imam. Imam melek batal ngono aku maju. Tak kandani jak. Aku mikir, yo. Ngurus. Terus kan aku kan iku salahku hilang, mulai sih. Nek omahku ono sandal pake. Dadak sopo? Embo. Aku mesti mari iki ket gani nyari swalo. Pertama, Eiger hilang. Eiger hilangnya asar. Viper maghrib. Terus swalo. Mari maghrib apa? Isya. Swalo isya. Marono subuh. Subuh iku apa? Sepatu. Pas aku kabeh tas sekolah. Aku malah kita tambah kepiro 20 iki. Ya, enggak sepono. 20. Terus iki ku
Wis koyo lek ilang maneh anjen tak goleki jare. Sopo sih? Embo aku koyo iku Cak Ambon. Sik, aku salah kon CCTV ini. gak curiga nek Cak Ambon. Napa dah bodong kocokku dhewe? Salah, aku curiga ya. Mari pertama iku coba arek mulai gak filter. Viper. Yo, filter padha. Ka iku jiplak. Iku terus magrib. Beduk. Oh, swallow. Terakhir iku Cak Ambon iku bawa sepatu boot. Sik, Nah, ngomong sik. Nah, lu tak sebutno. Ngono. Tae Duk. Ngomong apa? Sepatu boot. Sepatu bisa mek dengkul iku. Yo. Terus ya, apa amun iki? logikane ya. Lek imame sandal ilang pisan. Sopo sing imami? Ya karo sapa sing imamene? Apa? Ada loro kewan-kewan iku kok ane ngrasani aku iku. Tuh. Bahas-bahas imam ngono. Kok ane ngrasani aku? Lapo imam-imam? Tak imamane sih tak tep aku. Dadi imam gak apa-apa. Nyangku sapa sing Aku imame, lapo? Kon ngrasani aku ya. Lha apa sih? Oh, sawangane ngono. Lha opo iki? Bahas-bahas imam. Iku ngono. Ngene lho. Lek sepurane ya lek kon ngerasa. Ya lapo? Sepurane iki. Iya. Bukan bermaksud ya. Iya. Tak jeret tekon. Iya. Mang bahas imam ini semeneng aku lek imam-imam. Ngene lho. Nah, Ngomong apa kok tambah dikarno? ono sebisi. Iku, ngene lho. Apa? Sepurane ya bukan bermaksud. Iya. Ngono lho. Terus terang ae. Sendalku iki ya. Ngapa Mas Endang? Ambek sendalmu. Kedis kebacut. Wajib lapo? Bukan yang ngarani ya. Ya. Bukan bermaksud ya. Lapo berarti lapo sandal cok ngene sandalmu iku. Aku mbak Jojo ya. Ben jemeng magrib, Ya. isya, asar, Sembayang 5 waktu aku tahu mengalami. aku urus. Sopo? Sendalku hilang terus. Sik. Cok ngomong sik. Ya ya. Sendal pertama, Apa? Aiger, Terus Viper hilang. Viper. Lawarang iku. ya ya. 80 mbo lebih balik gak ada lali aku suwe. Kemarin ngono Swallow sing warna abang. Ya terus. Terus mari ngono sepatuku pas subuh sisu akeh dal sekolah. Lho, sepatu wape ilang. Terus kon nuduh aku ngono. Lho jarane iki kon ben anu gak ganti sendal. Ambek sepatu Aku kok tau sandalku bawa sepatu. Kayak aku gak tau njuk sandal wong. Ngene iki ben zamanku sekolah ben diajari guruku. Nuduhno gak oleh lek ana wong langsung di video ngene. Gak oleh nuduh ngene iku. Ya iku aku pokoke gak oleh nuduh ambek guruku. Kon nuduh kan. Kadang ngono, kon lho. Kon ben sekolah ya apa sih ben iku sekolah? Oh, biar aku saiki di sekolah ya kon. Kan gulumu kurang di-upgrade. Ben aku sekolah aku jadi momen. Nah lek kon dituduh wong ya le yo. Ya buktine tok ngono iku. Ndi buktine? Dia kan dibuktine kan mangkano. Sandalane omake ku opo? Apa? Gak, ya. Nyolong, ini nak musola. Kau kudu disomalke, sing nyolong ae. Kayak dolong. Lek nyolong ya nyolong bareng, gede bareng. Iya, Mana Cik. coba ya. Ya. Gak kon gak ngomong aku pakai sandal. Sik, jujur. Lho. Gak nyolong iku. Balekno kon niku, kok dhewe kae manu kebacut kon niku Gak. sampe ademu dhewe. Masalah iku sandale kudu sandal wong liya tapi sandal kene ya sing colong. Aku terakhir njoko sepatu boot e. Sepatu sawah. Wah, ya sepatuku ya iku sak sepatu sekolah. Aku suka sepatu boot iku. Kada sepatu, iku Ya sepatu. Allah. Baku menarik. Sepatunya jojo gaen wis Iya, sisian. Lho, lha ku yo apa sekolah iki? Sisian. Itu kan sepatu. Gorong. Goblok. Oh. Balen nol sandalku, amas kon. Ambek sandalku Lah, sandal kalau kok wong loro kok kon golek sandal oma. Yang ngetrif. Ya ngetrif. Pagi-pagi ini sandal. Kan Ya, wis, ayo. pantesan mang tak ungak dadak nang ngerasin aku. Kayakno. Wis. Ayo mrono. Tuh. Oleh amer rek ana tak gak yo rek yo. Udin gak ana bumung weteng wis war iki. Halan sih kayak nak base camp e. Yo. Iku lah aman sih. Wah, kesempatan iki. Kayak kon njupuk harta karun iku. Guys, Ban. Lho lah apa ya? Nyeludur ae kon iku. Untas ngono. Lah pokon dungan Eh. kon metu omah. Ini aku oleh wangsit Bon. Teko wis mimpi oleh wangsit. Ono jarene aku digarai ambek iku sapa?
lurah aku ingin mari iku topo goleki makhluk gaib nang ngono goleki mbae pengen ero ono apa sih nang jero kene iku marang ngono datakno ono iku ono harta karun kon di mana kalau apa jebuk ngono po ayo di mana gak ulah-ulah wis jebuk nang rono aku golek kon ke disuk mau sampai tak balan-balani mari mangan kalau ono wis ndang cepetan Lho, Ceng. Masa bu, Ceng? Mas, apa ya? Masa bu? Siapa itu? So, pas kakaran kau yang Ceng. Aduh, tapi karo lokasi ini. Iya. Deni gini sih sampai ono lokasi. Enggak, Omongan lokasi. Joko aja gini kan betul duit bisa. Ya, wetengi gue lho. Masa bu lho. Karung. Lah iya, mangane gue ayo wis ya. Sik deni gini. Lain. Nek ngomong lokasi kene cukup di sini kene oleh ada karune kene sing oleh duit soge Iya. Ayo dituti pelan-pelan. ya saya Karun. Nang Cak. Lah yo. Main ayo bagi wong loro iku ya. Nah, oleh jerone lek Api ya. langsung tak pek dhewe ya. Lho, bak dhewe ngawur iki sin. Iya, Cak. Mari topo ae. Tidak 10% wis. Kak, Nah, lokasi ya lokasi nang Cak. iku monyo kontrol nang mburi kono lho wit kelapa sih wit kelapa sih apa ini wit sing gawedhe ngajek-jejek kenceng gak melok blas ono daune nang ngisor kono aku ingin tumbay ya tapi gak jale lurah habis kalau ono nang iku lho wit gede jambe aku lek iso jambe aku iki lambar hari iki lho kono tak kayak tugas menunjuk cak oleh duit cek ana penggawean turu wae aku tak ngeramut ucup sik ucup iku manuke iku sik plesteran ngene ya apa den kar-kar kon mbok jahit apaan mbok jahit ndok-ndokan ya manuke lak ngono wis kalau ono ya aku tak ngeramut ucup manuke sik loro gak sekolah setahun jarene ya wis kalau ono mon ambek iki lho arek telu iki lho itu kawean yo anak buahmu wis tak mulai sih aku wis ngomong lokasi Ceng Ayo. Lokasi nak buri. campur ya langsung Anu parah. caranya campur carane kene di sini daripada Ambon Iya ya. ya wis Masuk langsung. iya Namburi langsung gini berarti. iya ayo ayo Iki masuk. ya dicoba aja Ceng Iki digeduk. wedine aku nggo iki Iya ya. Cok geduk coba sih. Anu. coba kano Kano ya. Tambah iki opo iki? kano Iya. Lian. ya sakit ini yang Iki paling harta karune mlebu rene soalnya mari di oke. coba Ceng Pasti harta karune mlebu rene. coba Soalnya kan buka dhewe. Buka no pasti. oleh-oleh bagi loro duwe oke. Tapi kau no. Kau no Ceng. Ini namanya. Iya sowan Ceng akhirnya namu Ceng. Nah, Ini Ceng, ini Ceng, coba. bekas dudukan iki. Kau no Ceng. Ayo wis Aduh. kadung 2 meter. Oh ini paling bagus. Iya. Kalau itu terus saya sampai ketemu. Ampun. Ayo cepetan. Oh, disian ampun nih. Waduh, kasih tas oke gua tambahan. Ayo. Saono Waduh. Bisa, mari ya. Mari. Balik ya. Ya, mari. Sis. Di tadi kira sih kan. Kono sih, singitan. Harus. Ya. Iki mon. Bedengi mana? Mon ini yo. Mon. Pisan. Kalau ada plus. Alek ngene kelingan pasiko. Ngapa? Sing live. Oh iya ya. Tapi iki cetane iku arek-arek dhewe ku iki. Temenan iki nyata. Nanti cepetan ae nang sogir. Dan bulu gua kadang-kadang dhewe. Karo. Oh iku aja coba iku sini kok. Ya iku. Cinta. Oh ya iki. Iki api kan iki.
bekas ngene. Si. Tapi kok mari digali ya. Sik ta. Bon. Digali sih, Bon. Goblok. Kak itu mari digali, Bro. Iki kau ono paling dia. Kak coba iki lho. Ngayo. Bismillah ya Allah. Godhong nak mau Bismillah. ono nak gini godhong. Kok gak ono sih bakal aku kalian. Ya. Carane sini mau apa? Harta karun. Harta karun tak wantemi sumpah tak apa ngomong. Apa iki? Wis galo iki. Tembelai pindah kono. Pindah kono. Bismillah. Insyaallah. Duh, Iki bismillah. gede. Bon, Lapis kono ku. dikali, Bon. Goblok, Pak. Iki. Bil. Lo lah apa lah, makan dikali ya. Astagfirullah. Lu. Nang dikali. Iki lho nak pelengani ya. Cocok ngomong aja, Cuk. Apa iki? Heh. Ya ono iki. Astagfirullah. Nang kalian sing taktik ngono lho. Tapi kok bekas kalian pisan ya. Tapi kok rusuh ngene ya, kok wis tanah lho gak Bon. ngene. Ngapa sih kono bon. Kau teku. Matamu. Ayo. Udah sih gini. Jangan dong. Ngene lek ngali sing cepet. Iku jeneng bersih di pasir, kudu bersih di tak jam nggak bolongan. Dingin. Apa yang gini ya? Oh. Kan goblok. Wes kayak kau ono iki ya. Tambah nemu nyamuk tok. Ayo berusaha. Kok gak iso ya. Lapo. Ayo. Bon. Pun sopo iki, Bos? Lu ya Allah, kaget aku. Waduh. Lapor lagi niku. Kan napa nak gini? Hah? Kenapa nak gini? Golek itu we. Harta karun, dikongkon bako. Golek sakaro Oh, ya. Tak bako. Lako ya. Iya, kon jangan Aku wis mari nak gini. Lho. Saru cok Lho lapo gak ngurus? Kapan dina Jumat iki? Lho lapo? Meni sembarang. Yo, Lho. mau meneh dina apa? Jumat. Rene Sembarang wis. Kada dina meneh. Meni dino Selasa. Aket mau duduk. Kan mari ngecep pendengaranku paling aku lho. Lho, ya apa? Mungkin iki mang rahasia. Feeling yo, preman Iya. kaput berarti. Iya, kaput aku Aku mau mang. balik nang jay. Nang kene. Nak gini, nak kono, nak wakeh. Wis. Masuk rene cok. Ambek yang white iki. Tapi iki lho gak ono apa-apa nek kena ono nyamuk tok. Yo iku. Cok. Jan, masuk becik bagong temen iki. Jalan dicuci wis karuan Ayo, kalian pun. tak golekane. Aku wis kali yo ngangkit mang nak gini. Iki berarti cabetmu yo. Iya, cepetku. Cak kono sih kok gonong mau cepet. Iya, Kan kok kru anu. aku yo goleki mang, aku cek sugih wan. Ono sapa maneh iku? Wingi ono Bagong. Iki Ayo. arek sapa iku? Arek sapa ya? Anek sapa iki? Tulisan nak kene nggo Lah, iya. ngene lho, ketulisan nih. Kalau nak ngarep sengidanan ngono gak masalah. Iki lah apa ngeduk-ngeduk lemah gak. Gak kurang lemah ya nak ngarep. Pegah iki. Wis rek. Mulai. Lho, napa Pak? Mat brone Pak. Namanya cek enak. Lho. Iki lemput tok kap. Iki gak gitu. Ayo benar. Pak. Brone enak. Lapo kan Pak? Mari lapo kok nak gini. Yo, tulisan Masir. Dikengken cak bakong. Di lapo di kon bakong lapo. Situ. Harta karun. Sida. Ndi ono ada karun iki gini. Dikengken. Boy ono Mau pokoknya. dikongkon aku krungu. Kon iki dibejuki bakong kon niku. Di kene kon ada karun. Iya dah. Bakong ngomong iya apa sih awakmu kabeh iki? Ah, bagong ku jarene pas turu ku mimpi kemempen apa ngono lho. Jarene ku kepimpian wangsit. Yo pian kemimpen wangsit, Pak. Jarene ku aku disaranno kawan golek harta karun. Nah, jarene ku nak mburi harta karune. Lah kok gak eno. Aku mangkane golek ambek arek piro mang? Ambek arek 3 April, aku ambek adikku Jojo iku. Terus ketemu golongane keceng iku. Pokokane mari golek pisan bareng golek harta karun jen dimimpikno Bagong mang wangsit iku. Ora ono kon niku Ayo, mimpi ora bakong. ono, Kon niku bakong. mimpi yo gak ngalah dadi kenyataan. Wangsit apa kon niku? Pangsit paling. Kon nek kepengin sugih yo. Kon sekolah sing temen. mari sekolah, kuliah. Lek gak kuliah ya langsung kerja. Golek kerja sing Kuwi. halal. Kon nek pengen sugih.
Dongo. Kon ngene iki, kon kate niru film apa kon? Bajak laut, Ojo percaya kon film-film bajak laut ngono iku. Anchorman nih wah kon kata kon Iku ngono mek film. Kudu temenan. Kandhani. Kon bijuki Bagong kon. Bijo yang gendeng iku wis gendeng Kon gendeng dipijuki. Iki wong gendeng dipijuki. Wong gendeng dipercayai. Kon iki wong gak kaplek ngono. kon wis mandek kono kon gak usah ngene-ngene. Mulai ae. Lah yo. Atau kono siji-siji Yo ditukono PRBS. Boleh bareng-bareng ya, Pak. Yo mulai bareng-bareng. Tak tuti. Ojo ono apa-apa. Kali dalan iki. Rono. Masuk ndelok arek wedok arek golek. Kok ngono ya melet-melet ya. Tapi wingi mari neramaya aku lho padahal. Sing di tokoe kok tutup kap. Lho kurang ketok. Ya baik. Ya iki, Bon. Kok ngene yo? Sudah aku nang mesti merinding dhewe. Kalau apa sih muter ning ngarep awak. Ya iki juga iki paling. Kayak gunung ini ya, kayak kawah. Kamera lu. Lah aku kapan dodok. Dodok baru ngomong. Mesti rek mulai rek. Ngadeg sih baru mulai. Ngadeg sih baru ngomong. Lah ngadeg mau. Wis mulai rek. Aduh. Ya wis wiro. Iki kan aku tengah-tengah lu. Iki lho. Ya lurah ngomong lho. Iki temen ya apa sih? Arek goblok kon niku ya. Lurah ngomong di Ojo sik gurus. Oh iya. goblok. Lu gak ngomong. Jangan lupa Like, comment, share and Dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya. Terima kasih.